Oke guys, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya sih. Cuma dhuwur. Sarapan dhisik guys, sarapan. Hari kedua Rafa naik kelas 2. Setiap hari naik kelas. Pas berapa, Pak? Ya kadang betul senengane pengingisan ini raiso tetap pengingisan karena diletak keluarga Lek Damis tidak ada yang serius. Janganlah Anda menanggapi hari ini dengan serius, karena terlalu serius akan berdampak dengan stres. Stres akan menimbulkan penyakit dan dinamakan ambisiusme. Kita sarapannya masih tetap di yam goreng bersama Rafa Benzema. Yuk kita masukkan dengan bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina Oke, kita masukkan yuk. 1 bulan dari re nanti masuk. Wow, masuk. Masuk pemirsa. Masuk. Umplek tuh. Rambutnya belum saya potong. Ini kita masukkan ke dalam gawang. Kita masukkan ke gawang. Tolong. Duduk. Bagaimana? Oh enggak boleh. Tolong pemirsa, ini adalah suatu penalti yang telah ditendang oleh Messi. Messi telah menendang dan mulutnya akan terdiam. Ini adalah namanya kaplok nih sama orang. Ini adalah namanya ayam kremes yang ada di soto. Dia sangat lembut dan sangat mempesona. Penampilannya aja kemelonyoh. Bojone dan sudah sembuh paling tidak ragu guys. Ayamnya aja menusuk sampai ke dalam jantung. Dan jantung pun telah bergetar menuju ke mulut Dimas Zainal. Kok Dimas Zainal? Lali Rafa Benzema, guys. Jadi setengah 7 dia sudah berpakaian dengan rapi. Bangunnya jam 6 pagi. Dan dia pun sangat ceria karena dia berpegangan dengan suatu kenyataan, dia adalah HP. Kita masukkan lagi yuk. Masuk. Yo. Iyup. Inilah cara-cara anak biar mau makan. Kalau dia tidak mau makan, kita kasih wejangan seperti ini Lek Damis untuk menjinakkan para apa ya? Para apa, Pak? Para anak-anak yang tidak mau makan. Kalau tidak mau makan, tahu sendiri ya. Wah, gemprong nih. Masuk lagi yuk. Tendangan yang sangat akurat, tepat. Ya, mat.
Anake wong tak diopo-opo tak kampleng rai mampung. Kok pagi jam 6 opo ora masuk. Pagi jam 6 dia sudah bangun dan jam 6 itu di kegiatan pertama adalah TV dan kedua adalah HP. Mandi pun pakai HP. Kalau nggak pakai HP, aduh pusing. Dan HP itu dibatasi. Kalau sudah panas dia tidak mau pakai. Kalau panas sudah tidak mau dipakai karena panas. Karena HP adalah radiasi besar yang akan menunjang sakit otak. Otaknya akan mengecil dan dia pun akan Nah, itulah cara mengatasi anak biar dia takut dengan HP. Walaupun nanti dipakai lagi enggak apa-apa. Asalkan kalau sudah panas diletakkan. Dan harus dites lagi ke dalam gumbangan. Dia tidak mau sendiri tahu kan. Tapi apanya tapi mau pecah. Itu orang apa yang pecah? Pecah tuku nek ora pecah engko didolno narduk tidak usah susah dengan perpecahan. Tapi Lu kok Wis sekolah sih. Sampai sekolah cerita. Wis sekolah dhisik. Dadah. Ayo le. Kau pakku pakai jane cek mikir apa? iya. Kesangu dikasih sangu Pak ora Jawa iki Pak, Dek gak Jawa iki Pak. Ora sangu. Gak Jawa Pak. Tuku ki ndang mek taltil Pak. Kaya Indomaret. 6.000 Pak kok 1.000. 5.000 ya wis, 5.000 ya le ya. SD 5.000 wis gak sakak. Iya. Aja ngono to tangan iki wis pokoke terampile mbayani ora apa-apa sing penting ora rugekno wong ya le. Tapi wis tak kandhani jangan gitu gak bagus wis. Walah. Senggol dong. Masuk. Tapi tinggal. Tinggal kok kok nunggone ae kok. Ben pinter. Wis nyekeli piring. Wis nyekeli piring kandhari ya. Piring apa sisane rapang. Piring apa? Aku yang jajan, Pak. Jajan. Ih. Jaluk. Alah. Ada nih kok. Wis, Des. Apa kok celuk-celuk umur? Mangan ini celuk-celuk umur. Ora. Ora. Kita pan dhewe. Mak, ora sire Pak iki ngono. Mbok kalau nggowo apa ngono iki? Enak. Enak. Jadi sing jajan ki ora nang sekolah ki TK kene jajan mur gak diwarai jajan. Tapi nek ning SD diwarai jajan. Maune gak Jawa anakku. Memang sekolahane mak iki nganu nek bakal jajan. Gak oleh TK-ne. Gak oleh. Saiki TK gak oleh. Nggonku ki entuk tapi anu maksudnya nang jabone pager mak enek. Nggonku dodolan SD kono, wong jaba gak oleh dodol. Iya. Ku kantine. Entuk. Iya nek SD yo. Nah, aku roh Aku mosok gak ngerteni mak ndlusung-ndlusung ngono. sangkut kok. Induk imur gaweane. Induk ya, Pak. Ya. Kontrol kok endok iki. Induk ya. Ya, Pak. Panganane induk nang SD yo. Mak ndek itu kok jangan dia. Jangan yo. Ora tegon rasa enak itu kan. Gak tegoin, Pak. Nah, Pokoknya jembatan nyedak, Pak. Ngandah. Jembatan nyedak. yo ae nek kowe iki. Pangane enak nek ngene sawi. Heeh. Gak ayo. SD terus nek gak didoli 1000 terus piro mak? Sawi nduk iki sama. Anggur Enak 1000. Anggur kuwi sawun nek Oh, wis 1000 tuh. nek sego 2000 nggo cah sekolah. Nyuk. Isine anu. Piye-piye. Dudu panganan sewu-sewu malah cocok nang ilatku ini.
Murah. Mbok kayak sing nenggok kaya Semarang kuwi enak, regane larang. Heeh. Cangkeme kaya Heeh. asu. Malah ngocros. Nek sing 1000 niki walah nek ngene enak ya. Antek kecirit. Heeh. Nek ngelarang dua-dua ae. Wah, tak nyedal nanti panah. Enak ndak enek buruh. Anak. Ambek badok mbek darane. Anak nek kok mak. Jane antara batasan buruh ambek babu ki dhewe. Lali mur. Aku kok ya Padha. kok eling babu ya. Murah, Mbak. Marai yo jiwa buruh mur. Janjine yo Apa muni ndoro iki dorot dadi lali aku mur lali dapet. Ya memang ya wis maksudnya ki kehidupane ndek biyen ki yo maksudnya kan ya tau Mbak nang ngisor yo Mbak yo. nang ngisor tahunan lho. Kalau Mbak Yuku yo tahunan. Maksudnya jadi gedibal terus ngono lho. Terus nang Jakarta, lah terus cilik ngantek unjal dewasa yo gedibal nggone Mbak Yuku ae kok. Isine kan mau diseneni tok ae to, mergawe kleru seneni, mergawe kleru gek nek bendere. Sedangkan melok wong aku mah ora tau diseneni, Mbak. Nek nenggok Bekasi kene ora tau nyeneni wong isuun wis budal daraku. Mulai ki jam 10, kadang sore, kadang yo Jarang petuk. jarang petuk, arang diseneni aku. Nah, aku melok wong ya arang diseneni. Ndas gak tau seneni kok. Aku malah sing nenggok Jakarta Bekasi sing Pak Naripin nusul ki malah gak tau. Damis, kamu itu kok males. Ya rembuya, aku yo buya. Padha mbek aku nek. Sing tak kerjano ya apa le, Bang? Apa? Yo gak tahu, Dek. Ini kurang bersih. Wong klambi dilondrekno kok bosku kok. Tak umbah pisan tahu gosong Jakarta, Mbak. Ya Allah, Mbak, gosong tenan Jakarta ngeri kowe tandan. Klambi sedina uta bongkok kowe aku seneng ndare aku. Tahu, Mur, sam. Panas saking. Walah, Mur, aku kira kan ra ngerti le, Mur. Yo tak berno ngantek sore kobong klambi ki, Mur. Wah, aku diseneni ndare aku yo ora ndarane, tapi kanca-kancane. Kancane kan nitip klambi nang aku to, diombahi ngono ki aku bar yo dikek dhuwit, Mur. Wong asale pengertian tenan kok kanca-kancane Mbak Wati, Mas Rudi ngono ki aku dikeki tip. Heeh, Ini Mis buat tak umban aduh dah Mis, gosong Mis, kamu apain Mis, ini mahal Mis. Bang Daswar saiki mbok Bang, halo Bang Daswar nih, Lek Damis yang dulu menjadi gedibal Lek Bang Daswar, Mbak Wati, Mas Rudi sekarang bagaimana ya wajahnya? Aku kangen nih sama. Aku iso keluarga kecilku iki aku kangen nih, Mur. Mbah piye aku ngantek terbawa mimpi kadang. Terus ya, Mak. Mbak Wati, Bang Daswar, Mas Adi. Sing tak ilingi keluarga kecilku ki yo. Mas Adi, terus Mbak Yofi, Dahlia Lubis. Kuwi Mbak Yofi ki asline bosku. Sing asli bosku ki adalah Mbak Yofi Anda Dahlia Lubis yang punya rumah di situ. Mas Rudi kan numpang, Mbak Wati numpang. Dia tuh pegawai kapal terbang. Klambi ki nek macak ngono ki, Mbak. Ya kok lina no, ternik ayu. Awake cilik terus nyekel koper ngono ki ayu ngono ki. Mek sing bosku lanang ngono, wis rupamu kok koyo Wati Mis. Ti itu Damis tuh menjadi adikmu pantes, Ti. Terus aku tahu dijak nenggok kuwi bandara Garuda bandara. Niku kan aku ambek kanca-kancan. Wati, bawa bodyguard nih ye. Bodyguard tak eling-eling opo ngono. Mak gak duno ya gak mutu bodyguard. Aku kan wireng. Ya Allah. Aku kan ireng modelnya kan pecicil ngono. Kok Lina nih pecicil lho. Bawa bodyguard ya, Ti. Bosku gak tahu nyeneni aku satu kata. Aku cuma ngene angger gawe panganan angger gawe. Wis bikinin kopi. Srit menduwer. Dik. Kurang manis. Nah, balik neh. Arone kowe. Ngene. Dik. Mis, kepahitan. Dik. Mis, sedingan. Dik. Jancuk idone jruk ngono ae suwen. Aku, nek kowe ngidoni aku tak gecek benan. Ketoke perlu ditiru apa ora? Aja mur kowe kangen niru aku tak pateni iki tenan. Wis pokoke montor sucok, Kak. Kak, wis.
Lho. Motor kok Vario kaya ngene Arifin yo, hadiah yo Vario kaya Arifin lho, gak wis jos lho. Aku gak mak ngono kuwi. Aku dhisik mburuh nang Piye? Surabaya iki. Piye? Padahal yo anak-anake jengkelno tapi yo gak iki. Duwe pikiran ngidoni. Lah gregeten Mbak munggah dhuwur loteng. Idone jrut cek kowe. Dadi kira dadi manut kowe aku nutup cangkemem iki ya. Jrut ngono ae aku. Nah, aku dek kae mbek bojoku ya ngono. Cerwet cangkeme idone jrut lho saking gregetan aku. Pokok ra manut-manut mbek aku ngono. Saking atiku luwara. Aku nek digawe luwara wong iki walah. Oh, teh niku nek ora tunduk mbek aku. Tenan wis aku wis ngono ae. Aku ki ibaratnya segoro ke wombu. Tapi nek aku dilarani, wah. Bongkoh kowe. Barang jiwa metu kabeh. Tenan. Ruh. Katut ora Tapi bosku dek mending ngene. Damis kamu besok kelihatannya kamu jadi orang sukses loh Mis. Iya. Kelihatannya kamu orang sukses loh Mis. Bangku anu bosku itu. Dilalah aku ora balik neh. Tak tinggal aku kan klabiku tak tinggali nang kono aku. Lha kuwi gandulan lanangan kuwi apa goro-goro. Aku wis nyaman jane kerja. Lanangan kuwi memeti wis gateleni manuke. Lah sing wedok tempike ya padha wis gatelen. Aku ya wis lah aku kepacaran lama-lama aku gak suka. Akan mengundang dosa. Ilmu-ilmune tak goleki wis ayo ndang kawin wis suwen mek apa kok. Masalah kere melarat lho ora digawean. Kok satu pun persen tidak punya gawean. Aku tetep ora mikir bojoku aku engko mangan apa, gak mikir aku. Dek biyane ngono ya, Mak ya. Ora mikir mur aku. Dek biyane ngono padha ae mbek aku nek mak nek masalah ngono kuwi. Tapi nek anakku wedi. Iya. Nek anak-anakku. Nek cah saiki ki nek cah saiki nek pemikirane kudu duwe iki, kudu duwe iki. Yo nek cah saiki yo. Lah jute anakku ki ngono. Aku nduk rong rabi, aku rong duwe makku rabi. Tapi wis rabi kudu selawe le aku ngono-ngono. Wis ayo nang tak ewangi-wangi aku ngono. Ya wis dadi aku mergawe yo ngewangi-wangi anakku ngono ki. Nek aku dek kaya rabi, Pak nul aku nul. Tapi aku wis di dasari Mbak Yuku kan aku wis pinter dodol ngono Mbak. Apa sing tak dol. Perbekalane iki gak bondo, tapi iki nganu apa jenenge iki lho cara meniki keberanian, bekal apa ya mampu ki nang sosial apa ngono ki mak iya. Wong-wong ngono ki aku lho apa ngono leh ngono ki. Bener aku ora dikeki apa-apa. Pasar-pasar ngono ki kan make wis tatak to. Adu tutuk wong ngono ki aku suwani. Iya. Ya wis ikulah bekalku ngono kuwi mau aku sapa tak dol apa tak dol. Pak Arifin terus melok-melok ngernet, melok mase, melok apa kuwi aku terus Pak Arifin terus aku wis ndek penghasilan Pak Arifin wis jute kena tak nggo mangan ya wis lah ya. Aku juga nuntut apa-apa dikeki piro ya wis meneng ae. Tak klumpukno bareng ngono terus dikeki omah kene to, dikeki omah iki lho nggih rumah iki. Bareng ngono tukaran karo kene. Sebelah gue gedhen ra karuan ape dibacok ape dibebat. Aku mulai randu. Terus Pak Arifin kan yo jek melok mase. Aku jek nang kono, aku duwe anak nang kene setahun. Mas Arifin kuwi. Terus aku meteng to, aku nang nggone mbae kono meteng aku wis meteng setahun lah meteng terus aku ngalih rene aku geger gedhen ambek kene, geger gedhen terus aku mulai randu. Pak Arifin tetep nang kene kan kerjane nang kene wong melok Denur ki pake kuwi lho, Tri Yon kuwi. Tapi suwe-suwe kok Denur kok mendelep wis gak Pak metu. Pake metu wis nganggur ketekur. Mok ngalor ngidul mangan njaluk mboke, mengko mangane njaluk nggonku. Tapi emakku maratuku sayang banget. Diajeni. Oke enek Dik. Kata-kata ngene ge enek maratuku. Terus Rono ki yo tak kandhani omah sak omah kuwi lho, omah kuwi yo omah sing dinggoni Kang Wolo kuwi lho. Sapa isine? Karo omah sing piyakan sing tak rubah kuwi lho, Mbak. Oh, sing omah sing elek kae lho. Sing elek karo omah guri tetep omah guri, sing elek tak rubah sing ape doyong isi. Gong tahu Pak aku. Alah nenggo anu ra enek le, gambare ra enek to. Iya, dhisik kae dikonten mae terusan iku lah terus dibandani kuwi leh mae. Tak rubah yo kuwi. Isine wolo sak bojone. Heeh. Nek terus sak wolo bojone iki eneng omahe Kang Las. Omahe Kang Las kuwi didek nang ngarepe. Cek nang ngarepe ora ngarep. Iya nang ngarep ngaleh. Dadi niki warni ning tengah.
Wolo Oh, ijek maksudnya ijek terek-terek tadi iya, siji. tapi omahe lasi ora dinggo, kotong. Ora enek wong nganggo. Sing nganggo turu mok pakku tok. Dadi omah sing elek, wolo ki digawekno kamar sene sebelah, sing war kene sebelah, sing aku omah nguri. Sing mau ki ya turu ki angger-angger lah, pokoke angger turu mbok turu nang ndi. Nek las kan wis bandane nang warung kono enek. Warung iki enek turu nang kono. Dadi omahku mok dinggo, tapi ora dinggo omah kuwi. Sing omahe Delas ki. Ora dinggo. Ora desi ora turu nang kono, war ora turu nang kono, dinggo pake tok. Dinggo pake kok. Wong iki sine kok meruwet kok dawet ngene, rumet omahe kok meruwet kok dawet. Tapi yo dengan aman-aman. Tak aman apa? Wong aku ngira apa sithik aku diarani nyolong nggone Mbak Yuku kok. Engko dhuwitku gek, dhuwit gek enek keluar. Aku didarani nyolong. Bajingan picek asu. Wis angger karo mergawe nyoncok ngene iki. Picek asu, matane picek asu. Iku kene kamarku. Kene kamarku. Wong sapa, wong sing gak anu. Tapi aku tetap bertahan arep boyak. Wong pancane bandane mbokku ya kuwi tok ya. Terus bareng ngono kuwi berjalan waktu tukaran mbek Mbak Yuku. Aku wis greget iki cangkeme. Ambek nyocot ae. Ambek anu Dewar kuwi. Iya, cangkeme ya Allah. Cangkem nyocot ae. Yene ya ono kok ora barbar. Bar kok nggone mbok deku minggat kok kono ki nang omahku ki lho. Nyocot aku ki kene bener. Men dijaran nyolong diaran apa? Candak ngene cek tuwa pak. Bongko ya wis kowe aku ngono. Yo aku kok diwarai. Ora meneng-meneng ngono mak. Nyocot ae cocot ae. Aku Cengkiwen pok. iya rambut cek pok. Meneng Lekep. Minggat war usung-usung minggat tok ya. Wis ora urus aku. Aku ki wong meneng wong sabar aku gak nek diwarai ora ngarah aku ngepok senggol. Wis minggat kok kaplingan. Kaplingan ki sing ngewangi mergawe sapa? Aku rabi nang kono ki nom-nomanku wis ngewangi nang kono. Minggat nang kono terus malah gawe omah nang kono, padepokan kono. Aku wis Kaplingan ki warunge boten mak beda omah. Kan aku nom-nomanku wis melok to Mbak, ngewangi-wangi ndekne to. Aku rabi kan wis ibaratnya lunturan kok kono. Walah, wis bareng ngono wis ndekne ngomong. Terus aku wis berusaha Pak Pipin yo mergawe yo ora wis aku meneng ae sabar lah. Jenenge wong omah-omah kok njaluk aku gak ndek pikiran omah-omah aku ndang pengen sugih. Aku pengen ku sedina iso mangan aku seneng. Enek. Aku gak mikir pengen sugih, pengen ora enek. Aku ki pokoke butuhku golek pangan, mergawe pangan golek pergawe wis kuwi tok. Iya. Wis bareng ngono aku dodol, sithik-sithik dodol ngewangi, dodol. Ya kulakan nggone Mbak Yuku mulung tuku gas, ngger sore tuku gas ping pindho, ping telu ngono kuwi nggone Mbak Yuku kono. Ya nang kono. Enek kekayaan mak. Ngoceh guys, biasa. Heeh, mulai ah. Tapi aman bilang? Aman. Heeh, kok aman guys. Delok untuk berkat nih guys, kandhane ngoceh ngene iki sesuk wareg dhewe ususe. Penak yo Mbak Nur yo, merga kene play. Babu. Lah piye? Babu paling penak yo iki kok. Iso nglepo. Babu paling penak iki. Babu paling penak. Iso wis nglepo. Dibayar. Ngene wis bayar. Kayak poster dampar ngene wis bayaran. Masak rasa. Lah kuwi mbok kirimi tak nggo apa masak. Apa? Sego. Anggone nganu Sampun kandel. Mbak Anissa Sumatera. Alah Anissa bacaan sura-sura gage kuwi gone Mbak sing nang kono ndadoh bacaan Kampung Cek Suro, rezekine limpah turah-turah iso Tungane pandi. Medina nek gak lo tapuk cangkemmu. Amin. Ambek sego pecel. Wis matur nuwun ya Mbak Anissa muga-muga Mbak Anissa Anissa. akan melahirkan. berkah barokah Muga-muga lahirannya lancar, bayinya sehat. Bral wis ora sarewel. Rasa minggat-minggat kan. Amin. Ya aku lanjut ya. Iya, Den, makasih ya. Metu kene ra apa-apa Den kan buka. Terus piye? Engko setengah 10. Jare iya, Den. Jek ora tega. Tak kena tak kena. Alah lah ya. Iki lagi iya mulai, guys. Pertama, Ya, pikirane iki yo, Cek. Wis ngono, guys. Sambungannya nanti kalau sudah ada. Iki iklan sedelok wis. Ngono ya. Heeh. Wis itu sak konten emang. Nanti akan dilanjut lagi dengan berikutnya. Masih panjang perjalanan Handil Plek Dames.
Disitulah kenapa Allah menguji kita, jangan lelah-lelah bila diuji. Ojo sambat nek ora entuk, ojo seneng nek bungah-bungah nek lagi akeh. Ngene iki aku yo ujian, Mbak. Ujian apa aku dikek ngene, aku ki yo tetep ujian. Ujian kuwi iso ora tutuk ngantek teko kono alam barzah ora. Wong ini ki ujian, aja gampang urip nang alam donya iki kenduwenan ini ki apa? Aja dibangga-banggakno. Seneng oleh, susah oleh tapi aja ngerantes tenanan. Nek bungah ya aja kebungan. Sedengan ae lah uripe pokoke. Ya, iku pesenku ya, ngono. Aku wis pokoke muga-muga do gemari pahloh Cinawi, dono sengkalan cedhak rezekine, dono bilaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.